podo doyan, konco kape podo taat kadang. Ono rondo mulu sayur di parani, rame rame podo kepengin rasane, yen wis mari kudu bayar dewe. Thank you.
seneng seneng ora kaya bengi iki. Waduh, ana ing ngarsane bali desa Kedung Gebang kepethuk kepanggih kalih kula kalih senian campur sari tawi kalih gatul gandu dan pentul weh sing delok enek wong 7 juta. Enek sing lanang, ana sing wadon, ana sing ayu, ana sing elek apa enek to elek? Ya enek sing elek ya ora apik kabeh. Lanange ganteng-ganteng, wedoke ayu-ayu, sing tuwek kempot-kempot. Tre ya wong tuwek. Bareng aku liwat rene kabeh-kabeh do ngampirne. Ngerti lek sabaku rene. Mosok budal ke jam 5 sore kok kabeh-kabeh ngampirne. Sik teko prapatan jam 3 lho. Pethuk wong ngombe kopi ro kula ngampirne. Lah kok do ngomong ngene. Lho, Mas Gandu to? Nggih. Monggo ngriki nderek ngombe kopi. Matur nuwun. Ngono. Mlaku neh bareng teko gentengan kula kuwi. Enek wong mangan berkat. Ro aku yo ngampirne. Mas Gandu to? Nggih. Monggo ngriki nderek Mam. Matur nuwun. Nah, ngono. Bareng arepe mlebu rene lho ning kono kuwi enek wong mi anake. Yo ngampirne yo. Mas Gandu to? Nggih. Monggo ngriki ngemik riyen jarene. Aku ya terus tak sauri sepuntene bek kula pun disape aku. Lah aku mbayang lek tak mik tenan terus kaya apa aku. Wah, budal ket sore ndelok sedulur kene masalah. Sopan-sopan ora kaya kene. Tanange tenan kenek dibanggakan. Beda karo desa liyan-liyane. Lek ning kene percaya sing ndelok kene ani mau ndelok kesenian ngene iki. Sopan-sopan. Cah lanang-lanang kuwi sing gawa pedah motor ketok lek rame wong dituntun, sepi wong ditumpaki. Lho. Kuwi sing gawa pedah motor, sing gawa pedah unglik ya ngono, rame wong tuntun, sepi wong tumpaki. Lho. Sing gawa cewek ya ngono. Rame wong tuntun, sepi wong ora. Terne balik kok tumpaki lho. Rasenene mboke apa? Kok sembrono. Zamannya memang zaman kayak gini. Piye ya? Apa-apa sekarang mahal. Apa-apa saiki tuku. Penake lek wong iki ya sing cocok kaya kula ngeten iki. Ketok kahanane angel rabi. Lho. Wong lek gelem rabi penak, contone kaya kula, bojo kula Cina. Bojone Cina, bojo kula jenenge Cui Lancu. Bareng rabi kali kula rabine teng Klenteng kula diseneni karo bojoku. Mas, wong bojone Cina kok jenenge Gandu mbok dileh, akhire tak leh, bojo Cui Lancu kula Cui Lantong. Dhe anak siji jenenge Cui Lanseng. Sing nomor loro Cui Lan Genteng. Sing nomor 3 cuwilan kreweng. Wis dadi sak omah gak enek sing utuh cuwil kabeh. Sing gregetne bojo kula, malam pertama jan ngeri aku. Iya aku jan. Aku wis. Lah piye ora ngeri piye jajal, he? Bojo kula iki lek gregetne to. Kene kamare bojo kula lho, bersebelahan karo kamare ora tuwa. Jam rolas bengi kae bojoku wis tak kenekne. Ngono kuwi ya ngerti karo karepe, ya mermak rujut meluwayu ning kamar. Bareng wis mlebu kamar lawang ditutup. Bareng lawang ditutup ki lho, bojo njaluk kesaksian karo aku wong trae manten anyar. Mara-mara ki karo demek janggut kuwi karo muni ngene. Iki teke sapa, Mas? Yo. Akhirnya tak sauri tek mude aku ya ngono. Wong kono marek ngono aku ya genten nyekel teke bojoku. Akhire udele bojoku genten tak cekel. Teriak wis. Aku ya terus muni ngene karo Dik. Lah iki teke sapa, Dik? Aku ngono. Lah kok sing nyauri marang tuwa ning kamar sebelah. Teke anto sandal to, Abang? Jarene. Batinku sing tekon sandal sapa? Matane marang tuwa lho, yaene urung turu iki lho.
ra kurang ajar maro tuwa. Mamane sing tekok sandal iki lho sapa? Yo. Pinge lho ya mono melek. Angsang lamung anglanging kum. Waalaikum salam. Ula nuwun. Monggo sinten niku? Kula sinten? Kula nuwun. Pinten. Enek suarane daya sawangane iki. Angsang lamung anglanging kum. Waalaikum salam. Kula nuwun. Mangga sinten niku? Kula sinten? Kula nuwun. Ora to iki daya iki apa mulek tak golekane. Angsang lamungan langing kum. Waalaikum salam. Kula nuwun. Mangga sinten niku? Kula sinten? Kula nuwun. Ora kok dayo iki lho nang ndi to ya? Omah senengane dimplong tinggal nang ndi-ndi ra nek sing nang omah. Angsang lamungan langing kum. Waalaikum salam. Kula nuwun. Mangga sinten niku? Kula sinten? Kula nuwun. Ora lho, jane ra pecicilane nyapa to iki? Tak antem blangkon kene kok. Endi blangkon? Kok tak jepuk kates lho. Tak baca arep ben. Yat ki nak gombal. Pripate ora ngasih. Ya piang kowe jak kandhan ora. Ya kowe kuwi. Rasane ngomongne bojo Cina, bojo Cina. Lho, bojoku kan ayu, tak para nyata. Bojo Cina tapi wong ki ndelok-ndelok. Pak ndelok-ndelok piye? Lah kowe nalika dak dimandan kowe. Kowe sampe saiki ngomongne bojomu apa kowe setia karo bojo? Ya setia to karo bojo kok ora setia iki lho. Lah. Lah ngopo? Aku saking setia aku karo bojo. Heeh. Bojo nyawang sak klebate roh keluh ke saya aku wis ngerti. Krasa kowe. Krasa. Lah terus piye? Lah wingi sore to. Heeh. Wingi sore iki bojo kuwi dengok-dengok ning ngarep omah. Heeh. Ndolo karo mercing. Lah nyapa? Jawane wis susah. Oh, lah susah iki apa susune sak lasah? Mak, heh. Kok susu sak lasah? Lah jaremu susah. Maksudnya sumpek. Oh, susune apek. Heh. Blek, kandu. Lah piye to maksudmu ki? Sedih. Oh iya terus piye? Bojoku sedih. Mari ngono. Terus aku kok krasa piye? Babe kanca-kancane ki nalika padha linggo bareng. Terus nalika bareng budal ning pasar ngono ki, mesti gawe seragam sarwapi, klambi anyar, blandelalah ya. Lho, aku bojoku mbiyen aku rabiku umur 18 tahun. Lah, ya Allah berarti sik enom banget. Enom banget. Lah terus piye? Bojoku sik umur 12 tahun. Oh, lah terus cilik ngono lho, janjek cilik banget. Apa wis kenek? Heh? Apa wis kenek? Ya kur tak tutulne pinggir-pinggire tok. Maksudnya kuwi ya, maksudnya ki sok kena penyakit ngono lho. Gese aku ki momong. Oh, ngono. Tak emong. Piye? Yeah. Dadi keto saiki ki bojoku ki lek karo maratua kuno imbang kaya mbake karo Yun. Lek aku bareng wong ora rene mesti tarai kakang adi. Oh. Mbak Yune karo adike wong padha lho. Ah, terus piye? Dine awake bareng padha. Ramping-rampinge. Oh, terus piye? Lah, sampai pirang tahun 16 tahun. Aku ndek anak. Lah terus. Saiki aku tak ketokne setia dirmo bektiku karo bojo. Waduh. Setia aku karo bojo tak ketokne. Heeh, lek mung ketokne piye? Yo lah, bojoku ketok nyawang ngono aku wis loro. Wah, bocah iki pengen kaya kancane. Heeh. Kancane rung gawe klambi apik pengen. Heeh. Mare ngono rene aku wis ngerti ya. Ya.
aku wis krasa langsung aku budal ning KUD. Alah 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 alah. Bojone pengen klambi budal ning KUD lho. Tuku klambi nang Swalayan, Selarayan. Swalayan. Apa? Selaraya. Aku terus tuku bebek. Swalayan Selarayan. Su, ayo. Su. Wa. War. La. Selarayan. Ya. Swalayan. Selarawa. Selawak, aku langsung mencolok neng selawak aku terus Swalayan bah pokoknya yus kuih loh, angel terus aku langsung tuku klam mari ngono delala enek klambi modele hijau daster iya modelin long dress lah terus piye GKTK ini tipis arang-arang banget ya tipis pokoknya jan koyo pendek kulara ceritamu lo membikin jadi kan gairah gairah terus piye terus piye ini tak tukok nih api ngono dah tak candol nih yang sanding cendelo mari ngono tak hanger tak terus mari ngono aku budal tanggapan budal tanggapan jam telu kaya aku pamit nih nih juragan nih bose nih bose pak bos pak bos kulo ajeng nyuwun pamit rien soale tengok main dan kepentingan tak aku sih ngono akhirnya padahal mung pengen roh bojoku lek gawe klambi arang-arang pantese kaya apa lek kaya apa nendang mari ngono mari ngono aku balik es balik karo nyangklong tas notok komah piye tak notok komah mari ngono karo bojoku dingakne dingakne iki bojoku terus bablas nang pawon bareng nang pawon aku jek nyangkeng tas ngene iki bojoku pledang pleding jentak nyangkok pledang pleding nyukone kayu nang pawon lho cedek geni juga ini geni nah, mamanya gue bojoku ya mamanya aku bojomu aku kalau lawan ini yang lebih ini bojoku kita melenos ini api apa melenos ini? Arang-arang oh, api pokoknya bareng mana? Bareng gue nah, bareng tak taman ini meleweh ini ya terus apa meleweh? Bokong, bokong ya terus piye bareng gue tak jepi alon-alon bareng gue cek cek karena nyangkling tas ya mene kok ya wis cedhek genthil. Wong eling-eling sayang karo bojo. Lah iya aku ketok lek mlenus kuwi mau. Akhire nyugakne neh. Heeh. Tak berdepit. Iya. Ya mene kok ya wis meh mateng. Kan ngono. Ya kor kok taboki tok. Gak aku kurang trimo pas bojoku jendite buanter ngene. Heeh. Lah sing kene jendit kene modal. Iya. Ini gak serantan. Nah terus piye? Tak jejepinnya tak kerowok ya. Wong bojo. Wong bojo. Ya gak serantan lho. Bareng arek tak kerowok iki. Bareng tak kerowok iki lho saya jiru saya jiru. Heeh. Lah kok noleh iki tibake mak. Para tuamu. Mak sing kurang ajar to. Wis celintisan kok iso marang tua tak kerowok iki lho. Kecilin di sana, dia ngaku nukok nih klambi, gak nukok nih dia. Yang ngono kata kerowok i, akhirnya gue kemisinan. Agit pula bokongnya bojoku. Dah terus. Wong bokongnya maki karo bojoku ki podo. Cuma bedane siti. Iya. Yeah. Mana mak ini rada menggerok nih. Apa menggerok ki? Bedane karo teh bojoku ki beda sih siti. Terus ya. Yeah. Mana ngono gak izin toh? Akhirnya. Aku isin langsung nyandak sepeda, 12 aku. Mari ngono. Kayak nenggung gonang kau ngono aku. Curah Jati ngalor kae. Iya. Kae nek dalan aspalan jurusan ning sawah kuwi. Enek jam ning kono. Lah kowe ning jam lu nyapa? Tengok-tengok kadung kisinan kok. Lah piye akhire kowe? Aku ning kono ki meh sedina tengok-tengok. Terus angger ngantuk raup. Ngantuk raup. Angger ngantuk raup ngono ae. Lah terus tengku luwe wis tak ampet, Des. Akhire, akhire jam 04.30 kae aku mikir. Mikir piye? Loh, lagi pun aku padahal arepe budal tanggapan meneh. Heeh. Lha aku lek gak balik lek terus cilok. Iya. Akhirnya aku balik. Kepaksa kowe balik. Balik wis. Dicelatumak ya ben ngono batinku. Akhirnya aku celatumak gak masalah. Bareng kowe balik, aku balik bareng ngono ki, mak iki kok kadon ki macak apik ngono. Terus lambene tuli telek apa-apa wis ora roh aku. Apik-apik. Lah akhirnya piye? Ambarang aku arep liwati tiba-tiba mak gak nyelatu lho. Loh, ora dicelatu kowe. Salipan ki aku gak dicelatu. Lah terakhir e? Jire mak megor nyemonton nyalip aku ki. Karep piye? Bocah kelakuane kaya ngono ta ya. Yo ora nesu. Bareng ngono aku tengok-tengok ning sana. Lawang ini parani mak. Baleni karo makmu. Baleni dibisi. Lah bisi piye? Ditakoni. Engko mbok iso balik jam 3 bengi.
Maksudnya nyapa kuwi? Lho, mesti yo njaluk tak krowoki neh. Oh. Arek iso. Ya. Nangis salepan iki. Ya toya Wong lek ora tau mangan iwak ya kaya kowe kuwi. Bodoh. Loh, ora tau. Lho apa aku ki apa anggenmu dikira wong wis nemen tenan gak tau ngunduyan iwak piye? Loh, kowe ning iwak. Ning iwak ngerti kowe. Ya ngerti to ngaku ki cedhek lautan. Dadi ya, tak iki tak omongi. Apa? Wong ki lek duwe selera utawa hobi. Kaya contone aku. Iya. Budal mancing asile ra sepiro ning bandane entek akeh tapi gak masalah. Sing penting seneng. Kesenengan. Ah iya. Wong mancing iku kudu oleh akeh. Contone aku, kowe ning iwak wis roh solae iwak. Ya genah to gaene mancing. Mosok roh kowe? Ya wis genah to. Iki nyabeke iwak apa lek mak klopak kuwi iwak apa? Mak klopak terus nyeledot ngene. Klopak nyeledot iwak apa? Klopak nyeledot kuwi iwak blanak kuwi. Oh. Mak klopak seledot kuwi iwak blanak. Jelas blanak wis iki. Lek mak klopek kuwi iwak apa? Klopek. Mak klopak terus ndelep. Heeh. Iki betik. Wah, ana klopet mendelep kuwi wangel kuwi, bethik kuwi. Globok clurut kuwi apa ya? Globok clurut kuwi wak bedul brunjung. Oh, bedul putih karo. Aku apal iwak. Lah lek iki apa? Plung. Plung. Plung wak apa? Plung, plung. Ha. Kuwi dudu iwak. Apa? Makmu menelek. Ditakoki ae. Iwaknya beke plung-plung. Wih makmu lah wih dogrok dogrok ini gini ini dadi wih biasanya wih marah mak klopek telurut wih lek makmu gak marah mak plung-plung wih kari-kari wih jah omong-omongan wih jah iwak nyableknya plung wih iwak lemuru seneng seneng iwak lemuru digoreng garing seneng iwak lemuru di bumbu rujak seneng iwak lemuru di bumbu bali seneng iwak lemuru entah gak seneng gombal apa lagi digoreng? Seneng sesok mau ronggon aku mangan gombal jangan mau sok mangan gombal loh, jari iwak lemuru digoreng garing takonmu yang salah lebih ya ini loh, yeah. Iwak lemuru di bumbu pes seneng iwak lemuru bumbu pedes seneng iwak lemuru di bumbu rujak doyan iwak lemuru entah ya ora doyan. Nek kucing? Kucing seneng. Layak lo kucing rembes gini aku ya gak nyiso. Tadi kowe mangsane kucing. Lah kok aku mangan kucing lho, Bang, pecicilan. Oh, tak critani. Kowe mau ning arep kok ngomong. Wong mancing iki kesenengan. Aja kur kesenengan. Iso. Mancing kuwi kudune oleh akeh. Carane iki aku jenenge oleh papat aku. Alah. Oleh kok kur papat. Mancing kuwi enek carane, ilmu Jawa iki. Carane piye? Lho, kowe lek arep budal mancing delok enturune bojomu. Lho. Arep mancing dadak delok bojo turu. Kuwi pancen ben olake ya kuwi carane. Lah carane maksude? Delon, bojomu turune miring ning ndi? Lek bojoku turune miring nengen, carane lek masang umpan tangan tengen, ya toh. Lek nyemplungne ya tangan tengen, lek digondol disendal tangan tengen. Mesti oleh akeh. Lah nek bojoku turune miring iwo. Ya padha ae. Lek masing masang umpan tangan kiwa. Nah. Lek nyemplungne ya tangan kiwa. Nah. Lek nyendal tangan kiwa, oleh mesti akeh. Lah tapi lek umpama sampe aku arepe budal bojoku turune mlumah piye? Kowe aja budal mancing. Loh. Kok gak budal mancing piye? Loh, kowe berarti wis dipancing bojomu. Loh, lek ngantek kowe budal mancing, lah lek ngantek bojomu dipancing wong kowe piye? Aku tahu gak budal bareng pancing ku tak pasang lah kok umpane grepes. Ya, ngampur ae kowe iki. Ngomongi ra percaya. Sing angelne nek ngeri lah sampe bojoku turune jentit. Lah nyapa? Kowe jentit ki arep mancing kok endi? Oh, ngono.
ngiras-ngirus ya, ngiras pantes. Ki awake dhewe uga merengeti hari HUTRI 17 Agustus. Ya toh? Ki lek gak salah kaping 23. Heeh. Ya, awake dhewe iki selaku dadi wong apa jeneng jiwa penerus. Sing kudu merengeti. Wah, ngunaku rame. Apa? Wah, kegiatane macem-macem. Kaya toh? Lomba jotosan nggonku. Macem-macem. Mau rek, kowe kepengin melok lomba maro ning desaku. Ning Purwarjo ki apa-apa komplit. Ya kok iso? Enek lomba balap karung hadiahe 3 juta. Melok aku, melok. Melok. Tapi syaratnya ya kuwi. Piye? Ning jerone karung enek ulone naga. Nek lho. Wong urung belajar, urung budal mlayu sikil kuntek. Lho. Carane ngono kuwi. Renang, gelem renang. Gelem lah renang aku. Tenan kuwi. Heeh. Hadiah iki 5 juta. Masuk, iya. Ya kuwi setate teko Grajakan. Iya, Kang. Finise teko Madura. Heh. Finise kok Madura. Wah. Urung sampe kok Madura aku kok muncar kono modar. Ngawur. Baris iso baris kowe. Baris iso. Bayi apa? Siap, grup. Ayo, siap. Madu Prono. Madu Prono. Nggih. Lho. Kok gua blok. Madhep iki ana sikap sing pernah. Nggih. Siap, grok. Awas. Lencang depan, grok. Ape. Ape, Pak. Tegap, grok. Barisan harus waspada. Nggih. Mata harus teliti. Paham? Saham, Pak. Paham? Saham. Mana baju? Ini Pak. Nggih. Mana celana? Ini Pak. Yes, baju. Nggih. Mana telinga? Ini Pak. Ayo. Gak ketok. Kuping neng kene gene. Siap gerak. Komandane gak galak. Siap gerak. Suarane entek. Awas. Angkat senjata kanan, gerak, lepas senjata, gerak, angkat senjata kiri, gerak, lepas senjata, gerak, apa, angkat senjata tengah, gerak, ayo, goblok, lah nyapa? Senjata tengah kira nek cok. Ora tahu barisane bapak-bapak ning kono kuwi goblok ya, Pak. Senjata samping. Maksud tengah ya ana cengoh iki cengoh iki. Jajali kowe jajali. Nah, senjata tengah goblok. Iki panggah iso to lek aku. Oh, siap. Ayo. Oya mau piye? Siap. Ayo. Siap. Wes, lho. Siap, gerak. Gerak. Ayo, siap. Ayo, siap, gerak. Tangan ning ngene. Ayo. Gacok. Barisan opo tangan ning ngene. Lencang depan. Kaya gimana lo? Lencang depan. Lundang. Grek. Oh, grek. Wis. Oh. Enak barisan wis grup iki. Tegap. Grek. Wis. Angkat senjata. Cepet, ayo. Hei, kanan apa kiri? Eh? Kanan apa kiri? Ndi-ndi sakar muwes. Lepas. Wajah, plak. Hei, lah barisannya akeh ndi-ndi lho. Masalah. Khusus sasirmu lho. Barisannya akeh kanan sik lho. Hei.
kanan naik. Senjata kanan. Kendal kanan. Senjata kanan. Senjata kanan. Gret. Udun. Lepas. Heeh. Uh-uh. Lepas. Wis. Gret. Wah, angel liran. Yang kiri. Senjata lagi. Angkat senjata kiri. Yo. Gerak. Loh, gerak kok, gerak. Gerak itu diangkat. Aku gerak loh. Udun, gerak. Saya urung diangkat. Senjata kiri, gerak. Wah, angel liran. Pian. Lepas turun. Cetok ben. Lepas senjata. Gerak. Weh. Angkat senjata yang tengah. Dan. Gerak. Loh. Kok kena temu? Pistol. Pak tentara ini pistolnya kan yang gini. Digawa melayu-melayu suswi nengah. Loh. Dibatuk kok kena. Loh. Latihanmu diduduk kok kena? Loh, latihanmu pernah kena? Latihan aku tak duduk molor kok. Ini rumah sakit toh. Aku mau ini orang dewe. Gak bisa. Aku gak bojo. Waduh, waduh. Kayak wani pacaran aja. Gak nyapa pacar. Wah, nanggo gendeng hijau-hijau. Bagi piye ta karepmu? Nyapa ta? Bojo-bojoku dhewe, pacar-pacarku dhewe kok muring-muring weh. Mane wedo ayo manut ta lho. Lah pancen aku bojone Mas Gandu. Bojoku arep nyapa? Heh. Ya terusno, tutukno ya. Loh. Tutukno. Kok iso tutukno nyapa? Wis, tutukno anake ta opene dhewe. Heh. Kok ngomong ngono ki lho? Anake sapa? Ya bah tutukno. Loh, ya trek ayo sayang. Jane nyapa to Mas kok nesu ki Mas Pentol kuwi? Ngendelane pas nyepro kaya jamur tas tukul. Wong ganteng lanange ganteng wedoke ayu pas peporo nyoto. Aku tendek golek bojo dhuwur, anake pas. Loh. Ora gumun piye? Ora gumun nek kur bojo kaya ngono kuwi. Apa? Lah aku pacarku ya di ayu-ayu arek sekolah semea. Sopo? Lah ya apa kowe diarepi? Lah dengenane tak go bali lho. Sapa? Urung sampe koma ngono teko wagut tak gua. Kok ti gua lah nyapa kok ti gua? Kok era menarik. Prawan-prawan kok to gua apa sebabe? Ya ngarehe cangkeme entek. Kok iso cangkeme entek lho dipangan sapa? Arek ra duwe cangkeme. Nah, tapi lan gua jojo kowe kleru lek munggul bojo iki. Kok kleru wong arep bojone dhewe kok kleru iki piye to? Tak blem. Ya ora kleru. Lah jojo. Pacarku mbok jupuk iki. Pacarmu bojo ae sayang. Ayo tanganmu lho. Ya bak to pacar-pacarku dhewe kok muring-muring lho, eh. Nyapet ta kowe? Ayo. Tak iki. Ken gendong ki tenanan lho, Mas. Ya, ya. Amit. Kowe iki nyapa? Kowe iki nyapa? Eh? Bak. Ya, iya. Iya, tak delok teko modele bodine wajahe. Heeh. Kuwi aja-aja tak aku sing diomongne mbok. Aku soalnya karo mbok diomongi. Piye? Arep dirabekne karo bocah modele dhuwur potongane semeloh, eh? Potongane anu bodine lenjing, aja-aja iki mbok pae iki. Bojo sing calon tok rabi iki jenenge sapa? Jojo iki bojoku kene. Lah wong aku ora tau kenal sampean kok. Ya ampun sayang, aku mah I love you. Ya karo sapa aku ora I love you. Ini apa? Artinya apa? Goblok kita ora tahu sekolah. Mah I love you ki apa? I love you artinya ki jangan merokok. Enggak kuam. Kok I love you kok jangan merokok ki? Lu no smoking. Lu smoking silakan duduk.
cengok. Gua belum rata suka. Kau ojo manut kuwi. Nyapa to trek bojoku kok. Loh, aku diomongin mbake arek ngene iki. Kene. Tak dhewekne. Sayang, sini sayang. Kok mbok sayang piye iki? Sayang. Sampeyan ojo ning ngene. Karepe iki piye to dawane iki? Jaja ngono to, Mas. Dianggap pendut apa piye aku iki? Kira-kira aku lanangannya pedus tawa. Nah, aku bisa mau pameri bokong mau buk-buk. Sampe dia ngono loh, Mas. Betah. Aku lagi pameri ngono kia mending gaber. Ya pantes, kuih jenenge, sing jenenge lanangannya pedus kuih pantes sampean. Lanangannya pedus dengan melocak. Lala jarang loh, bokongnya wong wadah, gaber. Iki apa ya iki, Cek? Duk, apa? Iki sayangku. Di Ajeng Ponia ini. Siapa? Pacarku iki. Ngawur. I may love you Ponia, sayang aduh, sumpah. Sumpah iki. Kayak jangan ganggu. Alah. Ya ampun. Ojo kowe gak kelingan nalika aku biyen meh ketangkep biyen kowe sayang. Ngomong apa kuwi, Mas? Ojo nggugu gandu. Kowe asli pacarku kowe. Eh. Ya ampun kasihanilah hamba. Kasihan anak kami, sayangku aduh Dek Ponia. Kok napa bokongku iki lho? Ojo. Nyapa? Apa? Mama mbok kecing bareng. Wong ayu. Wong tanganmu dhewe sing mambok kecing. Gak sori yo nyang, sori sayang. Sori. Aku tang masmu, aku mencintai I love you. Apa mencintai I love you? Aku mencintai kamu. Jangan lupakan aku sayang. Alah. Aku cinta padamu sayang. Belailah wajahku. Ya wajahmu remuk koyo ngono kok. Tolong belikan wajah. Iya. Piye? Wajah kethek. Maksude belikan wajah. Belaikan saya. Teleponnya. Kau sudah ganggu gue. Sayang. Kuih goro-goro kue. Ponia, Deponia. Pate lang masih. Awan desor mane ayu temenan. Deponia. Waros liramu aku tadi ketenan. Ponia, Deponia, sumpah mati aku cinta beneran. Deponia, Deponia, gelem tak rapi besok tak tukone sedang. Tau kemana ganggu, tau sokor kemana ganggu. Gak percaya. Get up.
kaya wong edan. Cocok Deponia, Deponia. Sliramu aku dadi kedanan. Deponia, Deponia. Sumpah mati aku cinta beneran. Deponia, Deponia. Gelem tak rapi besok tak tukok kesedan. Ubah apa? Manuta rojong kukuh iki kowe kowe ngebono kok bunga cuma sekoke mati sise nalikane aku ketemu sepisan pasane atiku kok tambah jejeg. Sayang Deponia tulung ono aku iki timbangane aku mikir sampai mati. Joko khawatir yen wis dadi bojoku randuwe plonjong besok tak dolne sarung. Alah randuwe plonjong kok ditolke sarunge to mah tambah dua sama dengan tiga. Aku gak sengaja kok moro-moro cinta. Dua tambah empat sama dengan enam. Hatiku raku wata pikir koyo wong edan. Satu tambah dua sama dengan tiga. Aku gak sengaja kok moro. Kokke mati sise. Kokke. Mlaku kaya ngono ku lho. Eh, nek aja mintam iku lek ngeblok, mati ya, Pak. Eh, ya ngesake to Mas Gandu. Kowe iki apa ra ngasi lek iki bojoku? Udu. Iki jelasin diomongne mbok ya iki. Yeah. Aku diomongi. Rumana ta rumana? Aku diomongi ngene lho. Yeah. Pokoke teng rono areke. Yeah. Areke pokoke bruntune moncek ya kuwi. Pak bruntune moncek iki lho. Poni aku ono, poni aku ono. Mbok ya iki. Lho, tele gak percaya jeneng ponia. Gak. Tak celukne ponia. Tele ya iki. Sik tak celuk. Eh, aja ngguku karo wong gedhe kuwi aja nyedek. Kecekku. Ora ora lek meteng wis to. Ah, ponia. Aja ngguku omongi gandu. Eh, sampean wis sing kleru. Ganduke wong petnah. Aku wis diomongi mbok lek kowe iki arep dijodohne karo aku. Ponia iki. Heh. Ponia. Kuwi sayangmu. Dadi dudu iki. Dudu. Lho, lah nyapa kok? Oh iso iki sing mbok gawa. Wis percaya. Kae sing jenenge Ponia ya kae. Apa teng majanjung kowe iki pirang-pirang dina tak goleki lho. Goleki Mas Pentul. Aku kangen lho Mas Gandung karo Mas Pentul. Ya iki. Nek kene menawa nenek kul pitik. Ki rajang nggih pakan. Ya ngono kuwi wong lanang ki nek wis pareken. Pareken apa wong kemar iki kowe sing dina apa brutumu kuwi. Lali lho, lali. Lah iya iki ponia.
Uduk, Nduk. Kono jenengmu sapa, Mbak? Aku Poniah to. Lah, lak tenan to sing jenenge Poniah iki ya iki to aku. Aku tak padaku, wis padamu, Ding. Lari aku. Ya ampun, sik to. Apa? Lele podo-podo iki aku wis ner tau roh iki Poniah iki. Nek ndi? Lah iki bakul katul. Eh. Kok iso bakul katul? Ndi, Mbak? Bakul katul. Iki lho matamu. Eh, kok iso kowe sing digorene iki lho? Lah aku janji biyen karo kowe kok. Ayo, saya ki tanggung jawabmu ndi? Ayo, tanggung jawabmu piye? Kok menteng aku tanggung jawab ning kowe, kowe tak ketok ndasmu ngono. Iki wis ana ning isine ya. Ben kowe ki lek garap wong aturan lho. Aku ayo dadali kaya ngono kuwi. Aku ngomong ae dadali. Aku seminggu ki garap yo pentilmu munjuk. Eh, apa? Kowe ki kojok piye? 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 Aku ki apa jadi iki Poniah iki lho. Ya iki. Ya Poniah ya wis ngaku jenenge Poniah. Sayangen to, sayangen to. Potonganmu kok kaya diasele mesin ndut. Sayang to, Mas, Mas. Sayangen. Aku kok nyayangi iki. Sayangen to. Lah nyayangi iki padha karo nyayang citaan genteng. Sayang omong Mas, sayang Mas. Yo. Karo bojone. Eh kok nesu ki piye to? Tulung. Jangan tulung, ya tulung. Aku tulung ana ora tulungi mak, mak, mak. Beda. Nih. Nih. Cicilan, cicilan. Cepet keluane. Sampean iki ya ngono lho Mbak Poniah, Mbak Poniah. Ora, ora. Apa? Apa? Cicilan. Cah koclop. Wong njaluk tulung lho. Ben. Wong njaluk tulung ya biayaan koyo ngono. Lah kok ndas tetape biatuk. Nyapa, nyapa? Aku mutah. Apek. Ora apek dengan mocot. Wong ndas tetape biatuk. Sengkil aku. Sayang, rene sayang. Nyapa apa? Duh. Apa? Ya ampun. Apa yang pinjam? Kowe sida kon rabi. Ya yo piye tanggung jawabmu? Wasana to sawangen-sawangen pajakno karo kuwi nek tak kalah to aku. Ya, ya. Ya rene aku wis kadung gebacut. Gebacut menodai dirimu. Arep kaya apa-apa kowe tetep tak sayang kowe njaluk apa tak Dik. Tawe iki. Apa, Mas? Iki bulan madune awake dhewe. Iki tak jane ning Hong Kong, Tokyo, ya. Ya aku gelem ning ndi gelem kok, Mas. Aku jane ning ndi, Mas? Ora usah melok-melok to kowe iki. Nah, kowe iki lho padha-padha bojo sawangen to bojone gantu kuwi. Njaluk apa-apa turuti tambine api, kalunge gedhe. Lah aku. Ya wis nek kono jak bulan madune ning Hong Kong, wis iso tak jak ning Bedul. Ngalah. Nyapa bojo jane bedel? Gak ngewangi ngeruk kremes kok. Ora level iki ya, ora level, ora level. Ora level, ora level kowe iki ndak kadhaen to. Lah bojoku, eh piye? Wejake engko tak tukokne waktu lip sayang yang warna ganya larang. Aja watu lip to, Mas. Ditukokne gelang sing sak mene ngono lho, Mas, sing akeh. Aku ya tukokno kalung, kalung, kalung. Kalung, Mas, kalung. Ah, sejo kuwatir. Dulu aku kok nelante, lante sepur. Iya, lante sepur. Bojomu ya mau kire lo, lante. Kue kia jaluk sembarang marai kene ki Mary gula. Ya bawa aku cinta, tak tukok ke mobil. Mas, cari ndak ingin sampai narpe nukok ke peda aku. Apa kayak senengnya? Vario, apa iya toh, Mas? Tak tukok ne Vario, saya ngapi saya. Ya aku ya bojo ngarepu, aku sisa tukok no motor Katrina, mak. Wek, pesura sah, tuku Wario wek. Kecuali andang Mario. Mario, Mario apa Mario? Kue kyo jemaman mamer iki meri. Apa tuh terakhir bojo tercinta? Kue tapi yang yang jami aku nih Saudi, kena aku nang kaum balik yo kok mengupas sapu sih mau eh. Eh, stop kue sempen tak tukar nih kuburan. Eh, mendem dia kuburan. Kue kejalan lemu. Welek wis tak tukokne pecah montor awake dhewe aku sing lungguh ngarep ngene. Aku ning mburi ngene ya Mas ya. Kemesraan kita ke pantai Grajakan. Nah, padha karo kuwi aku digonceng ini Mas. Aku ngrangkang ini Mas.
aku ya panas, aku ya lara tau, pada bocok. Ya. Rene aku sayang karo kowe, ya. Kancane dong lencer, kowe tak jang lencer. Nengki mas. Kowe tak tumakne grandong. Wiki marahi buka atine wong tak gawekne omah sing gedhe. Ha sing tingkat telu, Mas. Tingkat telu kocane ukir-ukiran ya. Keramike sing sak meter 800.000. Ah iya kuwi sing tak goleki, Mas. Cocok. Sing nyogekno omah, Mas. Ya. Tingkat wolu. Oh, tak gene sing dhuwur. Tak gene dhuwur engko ning omah ejek sitok. Apa? Bupane Dora. Dhuwur kuwi. Manut ta kowe bojo? Manut ta. Kowe iki oleh mengalem delok rambutmu seno papat iki lho. Wong anjek iki lho sing gebacut iki ya. Jeneng aku iki sedina wis ra mangan. Karepku lek metu iki golek sego. Bali nggowo suket direken sapi ngono aku kok pakan suket. Lah wong biasane tak lolo tebon lho. Kak to Mbak, sampean Mbak apa lek iki? Mbak. Lha iki bojoku kok calon bojoku kok lek dhewe. Sampeyan nek kenal karo iki ning ndi lho Mbak? Ning isan kretek kebiyen aku. Aja. Iya, ini jawabannya kan bingung. Ah, terus? Nali kau kenal aku ini bingung. Ah? Dia ini kesepian yang ngomah. Lah terus? Terang-terang, kita tidak tahu nyokal duit. Akhirnya? Lah, ini terus ada budak. Boleh duit jangan ini. Terus? Tidak apa-apa. Ada yang apa-apa? Biar nanti toh yang sayang. Waduh, cinta aku ke dunia ini. Aku harapnya boleh duit mas megawe. Ah. Akhirnya toh tak tampung dewe. Akhirnya? Terus, wes aku melok aku ya, wes engkau. Baju kamu kok neng aku. Tidak cak nanti. Terus tak cak takon megahin dengan aku. Nyapa? Takon gulek rosokan. Wedok gulek rosokan. Loh, lagi. Gak, umpang mana rangkul-rangkulan lah kan. Ya pantes toh mas sama ini dewe. Rangkul kaya kain lo mah. Pada-pada lek bojo apa bedanya lo kono wedok karo lanang ki. Yang wedok karo lanang lo. Dirangkul toh, dirangkul. Kowe lek dirangkul gampang ngentut. Dirangkul toh ben ngrangkul lek ngene iki kowe mending. Lah apa? Lah ngrangkul iki lho padha karo ngrangkul ndas glandong kobong. Ya tidak jadi. Yo. Bener. Hei. Lek ngrangkul ki piye to? Kowe to lek ngrangkul lho. Kowe to ngrangkul lho. Oh, dirangkul aja kurang cerita. Lah, kuwi ora dirangkul kuwi jenenge. Wah, jabang bayi ngentutan. Oh, kowe kok tak rangkul penting mesra. Mesra piye entah-entah mesra. Eh, dilan dikendong to dikendong. Iya. Aku mengatakan. Eh, gendong ayo. Aku lho. Aku kan nang ditimang-timang, disayang-sayang lho. Dan. On gendong. Ya aku tuh nang mari iki kok ora digendong. Ya ampun, Pon. Kasar ya, Mas. Iki piye to, Pon? Pon. Paninya iki mau wayahe iki ambre ben gak cepet iki. Las. Wis rambuté koyo rambuté Mbah Ijem. Nyokek nang Mas, nyokek nang Mas. Hei. Ekwalimu. Kuwi to sing penting mancet. Nah. Wes. Arepmu ki piye to? Ape. Koyo arep latihan to muka. Nang kabaret. Hei, gak apa-apa sayang. Rene aku. Aku wis kadung arep koyo elek tanpa rupa, nek aku wis kadung cinta arep piye meneh. Ya kan mulai ndek iki sing mbok kandhake jenenge Ponia. Ya iki sing jenenge Ponia. Lah nggih kuwi areke ayu lho. Lah aku prene cantik ta, Mas? Cantik ndas mlocot kuwi. Ya kuwi nang karo wedok. Oh iya sayang, Nang. Ya sayang, piye wong potongane koyo wak bluntak. Sayang ta. Nih, sayang e. Hah. Aduh. Abi arep opo piye-piye tetep tak sayang. Iya. Tetep tak rapi. Aha. Soale aku wis kadung ketatalak. Ngene. Mbok, lek umpamane jejer ngene, kuwi jejer ngene ya ta. Tangane dirangkul, menawane ngiras dipoto, ya ta. Pantes. Iki pancen kekasih sing tak ajam-ajamne saben dina. Aku bengi ra iso turu e mangkitmu mergo apa? Apa mergane? Ora ngantuk. Lah sebabe? Apa? Gese ora ngantuk. Oh, cerekku lawan terus semua ini mikirnya Ponia. Kayak jajarin kayak kue rumi aku julnyet, Mas. Iya.
dunia cepet. Jangan nesu ta. Ora nesu piye lho bojo rupane ra genah kemayuhe ra. Lah tapi kan lah sing mboke wae ka yo kuwi. Jam-jamne. Lah kemayu ki lah rupane menunjang ngono apa-apa. Lah apa? Ini kemayor pan lho kok jan koyo lanang bentuk lho. Sing penting lak rejekene to Mas, Mas. Rejekene apa aku dadi bojomu paling isine kur mbok empoki ae. Empoki apa? Kowe dhuwitku pirang-pirang yuntek. Heh? Duitku kok utang iki. Gak to. Kowe mbiyen kae koyo tak tungkokne sandal dinje tok malah kowe gak sepatu koyo ngene iki. Ben masuk angin. Lah iki ponia apa arep main bal-balan jaga kesehatan teman. Lah siapa iki ben ora masuk angin. Gaul lho, gaul iki. Gaul duwe sikil diadai. Panjen ngono sayang. Amre ben awet ayu sikil kudu tetep diadai, tetep dibungkus. Ki arep piye-piye panggah kudu tak rapi. Iki wis kelakon dadi bojoku lek iki bojomu. Ayo ben luwes sah budal. Budal. Saiki ben luwes tata ya. Awake dhe budal ne Pak Mudin, aku ne Pak Mudin, aku yo ne Pak Mudin, ben disahne. Heeh. Lek arepe apa jenenge? Dadi bojone ben disejani karo agama lan negara. Sing penak dina iki ayo budal. Iki mau kabeh mur bergoro-goro lek gandrung karo si Ponia.